kuwi nek ngono kuwi padha wong ngono kuwi poso wis yo gak mangan yo gak ngombe yo gak ngawal. Iki gak ngerokok. Gak ngerokok. Gak nggawa rokok. Ora nggawa. Rek, Ora nggawa. gak nggawa apa blas. Duit kuwi mek dijogo lek anu tok lho, Pak. Duit kuwi Joko pamane kedadian ya mati itu kuwi nggo geragat. Yo gawane mek dhuwit tok. Heeh. Wah, malah aman nek nggo dhuwit kuwi. Nggo dhuwit kok aman ora bikin jajan dhuwit iki. Iki jangan kok mlaku kan dulu kayak wong mlaku. Nek kono kan gak mangan apa-apa. Kok mau sedang sing mlaku gak kuat sampai dadi anak apa-apa. Kuwi kok dhuwit sing geragat. Ragate lho, Pak Man. Ragate dhuwit sing nek tak kantong iku Sing geragat aku sing ngono. saiki kuwi. Heeh, ngono lho. Pamane wong nemu ngono ta Jawa. Ngono lho. Wonge Kuwi kok geragat ngono lho. Kasarane batange kuwi engko sing